Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bulan ceritani kanggo sepo mengko sore kene ta ceritani kanggo sepo mengko sore zaman-zaman buntutan isu-isu rame-rame luru ramalan gambar kucing hati kira gambar macan bareng diputer ser bengi diputer wektu wengi bengi diputer metu wong edan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Salawatan daimatan bidawami mulkillahi. Padangi koyo rino rembulane sing gawe awe padang bulan padangi koyo rino rembulane
sing awe awe. Ngelingake ojo turu sore, kene ta critani kanggo sepo mengko sore. Kene ta critani kanggo sepo mengko sore. Matur suwun. Sami-sami.